Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya dari kelas 11 A3. Di sini saya akan membuat proyek bahasa Jawa bertema HP Anyar. Perkenalkan, nama saya Talita Herurah. Saya Dewi Septiani. Saya Linda Dianti. Beda sih kok dua HP anyar sing kowe bicara saiki. Yen ora salah, regane sekitar 3 juta. Lah kowe dhewe arep tuku HP anyar uga. Iya, aku penasaran banget HP anyar iki duwe fitur-fitur sing menarik ora? Kalau aku sih sing paling menarik itu panelan baterai sing awet. Kowe pengen fitur apa? Aku pengen sing baterai tahan suwe lan layar resik saka sing kowe weruh ana sing cocok. Saka sing tak delok, HP regane sekitar 3 juta iku cocok, duwe sing pas karo sing kowe. Iya, aku pengen HP anyar kayak kowe. Esuk aku. Ya, esuk tuku bareng ya. Ya. Cukup sekian dari Dari saya kami. Selebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.